disepoti yo. Disepoti. Disepoti sampak telutur. Piye? Piye arep kerja apa? Nganu, remi. Oh ayo aja remi. Om. Apa? Pamundutan mau. Weh. Ayo. Ngene iki, mesine ra. Ono. 10.000 lumayan. Tetep tak gowo ya, Le. Ngene sapa ngono? Ngene sapa? Oh. Sapa arep kerja apa? Arek nganu iki lho, menangkani pamundutan. Rong lagu ya Om ya. Oke. 10.000, 20.000 ki 10-10. Wis lek det pira mau? Urung ngono ki lho. Ora wae sik ditransferane ibu mau apa? Sik ditransfer ki wis dadi kae nggone ibu. 500 lho, Bu. Ora main-main. Larang sambatan ya aku ki nyumbang, Ibu. Nyumbang apa? Urung lho. Ya engko. Apa, Mas? Anu, Lintang Asmara karo apa jenenge sijine mau? Madiun Ngawi. Waduh, ra iso kabeh aku, sumpah. Ora iso tenan. Dijoli, Mas. Dijoli apa? Oh, duet. Aku jak Intan. Nggih. Ayo, Tan. Aku seneng. Wis entek pirang kerat, Bos. Oh, ayo sumpah aku Wisnu mau. Aku nyerah nang kene ora nyugoto wis 2018 lho Mas aku ora kabon. Asli. Wis pedhot berarti. Pedhot. Oh, ya tak dulu wae. Sesuk pedhot ora ger ora ngajar. Mau diblebek terus ya. Pak Pur lho iki. Hah? Apa iki? Iki mumpung bintang-bintang tamu mau wis do lunga, kendel aku. Oh iya. Lah nek mau don aku. Mau dalang apik-apik to, Mas. Lah iya to, Om. Iya. So kandake karo Ibu. Om Kiswan 400. Mau jare 500. Wis, Medun. cukup 400. 300 wae piye? Wis ora iso. Iso. Ayo. Yen karo marhum bapak ki aku tak tatang gelut wedi lho, Mas. Lah aku wani kok. Asem iki. Lagune napa? Hah? Lagune napa? Ayo rondo kempling wae. Wes. Ora Mister Pahit. Mister mendem rapal aku. Lah aku ora ndak. Ayo. Aku wis mendem ya. Asli. Edan iki. Pedhot. Pak Pesnu iki mau tak kira syukuran rabine Pak Pesnu Edian tenan. Tapi Yayi bagus kok rabi ping 3 iki. Aku rabi ping 2 dadak mlebu kunjara. Setan tenan ya. Arep madani apa piye? Hah? Arep madani apa piye? Ora, aku wis pindhoe cukup. Pisan meneh. Ora, wis pindho wae. Mlebu kunjara iki rekoso. Sesuk nek dadi dalang kondang aja kaya aku. Ndak. Aku ki urung kondange wis gleleng. Terus Aja kaya aku sepenting dadi dalang sing apik. Ngkulana pakmu, almarhum Kisena. Aku biyen ngluwi Kisena malah trujune pahit bahkan. Langsung pedhot Mas, asli aku. Asli aku. Pedhot tenan aku iki. ora masalah. Iki nek isi ana 2 botol sikat saiki. Atan, aus kangen karo kowe. Bojomu sik ndi? Tebak sing endi? Bojomu ana ora iki?
Sinyaron cek ndi? Sampeyan Mas? Hah? Sesuk melu aku. Parangkusumo gelut ora. Wis asli sumpahi pedhot tenan ya. Ora goleke gawean aku. Ora. Tak tinggal dalan lho. Hati-hati lho iki kok bar iki makani pitik. Ora ya, makani kowe. Wah, wedi ya. Wis ora apa-apa iki santai to Mas Gading? Santai. Santai. Ah iya iki kudu ngene iki. Memang nesmu hangu. Iki apal cakapane ora apal lah ya. Gunung kembar munggeng jojo aku dadi gandul sut kapan gon kungrang beni aku nek penonton sepi ngene iki seneng aku. Seneng, asik, Bebas. bebas. toh? Bebas. Ah iya. Heeh. 400 Streaming lho. 400. Iki streaming lho. Iya ora masalah. Ora masalah. Ora masalah. Pak Gino transfer. Iki Mbak Ayu ndelok lho, nonton lho iki. Kowe ora gawe-gawe bojoku nama Gelang. Ha iki lak streaming. Ora, Aku bar di WA. ora bojoku ora streaming. Sesuk HP-ne modar. Sesuk ndelok rekamane kok. Tak kirimi link mengko, link YouTube. Ini jagelut ye. Jebul Bang Tiger ta jenengan iki. Ya ora Bang Tigor ming menghargai seorang istri ngono lho Tan. Hah? Kowe pinangka dadi wong wedok ora dihargai karo wong lanang piye? Ya Bali. Hah? Bali. Oh, Bali to. Bali mulih nang ngambah. Nggone sapa? Ana nggonku. Ayo geman. Hah, lah ngopo? Ya disapa-sapane. Hamulat Siromas ro wis nembang wae saitan aku ketok ini aku karo nada wis edan iki ora wis ora tanggung jawab nembang wae Mas Gading ya. Hah? Jare 400. Wah ya 400 ora ana keterangan saka ibu. Bu 400 lho. Hah? 400. Tenan ta? Hmm? Ngene ora. Iki urusan pribadi tenan lho iki. Iki ekonomiku lagi sumamburat lho. Opone? AWL ora blas ra pentas iki. Kowe pentas. Ora Pak Geter rong sasi blong. Sesuk Agustus. Kesuwen. Anggepe Agustus iki nyaur bangku per bulan wae. Ora masalah. Iso Agustus, cepet kok Agustus ki. Ora iso. Paling kemut-kemut. Kemut-kemut sanang tanggung jawab sapa? Adol kucing saya. Marok adol kucing. Adol kucing, bae kucing akeh kok. Oh, aku rene mau njaluk tulung Wahyu takon ngampiri mergo aku ora duwe duit tuku bensin. Ngerti ora? Yo bensini. Ya bensin itu. Tak bensini 400. Jare ra duwe duit nggo bensin. Ning ra yo dadi wong dalang aku iki. Lho. Dalang tenadan rung payu. Heeh. 400 tak sembadani Wahyu. Piye? Kapan kuwi? Tak goleki Oh. sebentar. Sing duwe mobil muni kapan kuwi? Gelut ye. Asli ya mendem. Pedro wae. Mendem tenan aku. Sumpah ya. Ate-ate sabatan ora oleh apa-apa ya. Arep apik-apik. Pak Wisnu ya ora kaya apa-apa. Tak sengaja aku urung nyumbang saiki. Jenengku tak tulis ora ana. Hah?
Yo. Wis tan yo. Nanti Nembang wae. iki mau babak apa sih? Hah, bendrong. Ayo babak belur tenan nek kowe. Wis sepi, mumpung sepi penontone. Ora ana sing membuli. Ah jejak digitale piye? Hah? Jejak digitale piye? Wis ora usah digagas. Jejak-jejak apa? Paling mung kasemo ae. Apa Mas Gading? Lah mau kae apa diganti ya? Heh, Madiun Ngawi. Madiun Ngawi kuwi sing nembang kan? Ya bareng kok. Alah nek bareng angel. Ya oleh 20.000 ta mau. Mesti aku sikik. Wis mesti aku sikik. Pas berarti. Hah? Pas. Wis cepet. Rasa melu-melu. Ya tak meneng aku ning ngene. Rungdong. Heeh. Wis, Ya etok-etok rungdong. aku tak mudun ya Mas ya. Hah? Lah rung sida nembang kok. Ini kok ya. Di Madiun Ngawi iki jen wae. Kowe ana wong loro sing sijine ngopo to ngopo? Sijine senggak. Pak Wisnu. Mas Wisnu. Tambah neh. Hah? Hah? Ero raksa njaluk Yuprasesa. Nama Madiun Ngawi iso. Iso. Barak gajul. Hah? Gajul genti kok. Ya aja kowe nek gajul kelumah. Engko nek kowe kelumah aku mesti nututi. Kowe rasa melu-melu. Rasa rungdong. Heeh, rungdong aku. Ya, ayo Nduk, ini Nduk. Nggo HP, ya sayangku. Oh. Ayo wis. Aku nek kaya ngene Wuruha Yuprasika widodari tenan. Wis ben. Wis sakanane pokoke. Ha wis ora tanpa wangsulan ya ming iki ya. Berarti omonganku bener to nek ambon alkohol do gelem. Heeh wis ben. Nek wong normal-normal ya emoh. Kowe isin ora Bu Agnes ya? Ya isin jane. Wah iya wis ora apa-apa isin ditinggal buri. Ngapunten nggih Bu Agnes. Oh, Iki ngancani wong edan. wis aku tak medun. Aja. Aku tak jagongan nang kono. Mbak. Wah,
Ben nyawer ki gablekmu apa? Anggepe setan ki. Biasane kowe tegelan to. Hah? Tegelan to. Aku tegelan aku sing ora nyawer. Rasa dite akeh. Duit tenan ora kuwi le? Hah? Kene sok. Munggah kene. Nek nyoto kowe ndek dhuwit munggah kene nek wani. Aku ora wani, ora ndedit ora sepi tenane. Pak Geteri sepi tenane, pahit tenan kok iki. Ya gek Madiun Ngawi yu. Madiun Ngawi. Ya santai wae nek nyambut gawe karang ora oleh apa-apa kok. Tok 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 tok. Ngawi dan
Pun iki. Oh, nggih. Terus sik mau sini anu ta apa? Lintang. Lintang asmara. Oh, lintang asmara. Aja aku le aku ra iso. Sak mlaku-mlakune apa ganti lagu? Dadi. Sinten ingkang nyekar? Apa Feb? Mbak Okta? Aku yang mau sih ngomong lho. Mbak Okta. Ngono kuwi kok. Ayo. Allah. Pripun? Nggih, Lintang Asmara. Monggo, coba nang Mbak. Ayo, do jumeneng.
kene wae. ngajak padu. Ora. Pripun? Benang kene wae, Mas. Benang kene wae. Kon ngopo? Ora sanggo kathok sisan bae, Om. Sing nganggo kathok isin. Wah, ya isin. Isin. Piye dirajangke wae piye? Ora Mas Gun. Putra Mbah Gati. Isih pemunden. Wis ngerti, Mas? Pun ngerti. Hah? Wis ngerti. Ora ngono. Weh, Biar apa? rebutan ro aku. Cire. Modaro kowe. Iki to. Ngopo? Ya ora ngomong kowe piye. Iki rebutan ro Mbak Yumu ayu kae. Kalah prigel Rebutan. Jaman biyen Kene wani tantangane kok uripe. wani tantangane. Heeh. Ha iki numpake motor Ngopo? gesek-gesek wis seneng. Mau aku saroga. Enggak ora apa-apa. Iki Mas Gun. Nggih. Ora megangke-gangke wae to. Wang suli ngawur wae apa apa nek karo. Ngawur sak-sake ngawur ngono lho. Ngawur. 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 Uripmu barang ngawur. Kae Ayo apa? Ae. Mas wis suwe. Mas, kula dereng lho, Mas. Heh. Kula dereng. Getak wae aku nang kene iki kuwasa. Sing kuwasa kono. Ora wae dinang kuwasa nang Mas Wisnu. Njaluk apa-apa mesti turuti. Mas Wisnu ki wong Brawera. Sugih, bondo. Ha ta? Ambo. Anembang apa? Wis ah. Wis. Wis ya. Wis wae ya. Oh, wis wae rasa. Bubar rasa esuk-esuk. Sesuk sekolah. Sesuk sekolah. Ayo. Ha iya. Nang kene arep-arep karo apa-apa. Ngono. Heeh. Sesuk sekolah. Sekolah. Penting saiki sik dipentinge le sekolah. Ah iya. Perkara sesuk le payu ki sesuk. Sekolah. Sesuk prei kok. Dene prei. Bolos. Bolos. Bolos padha aku biyen. Asli. Baru tak sai HP-mu. Wis durung? Wis kono dipenake. Kowe kok ora, kowe kok le aktif. Maksude. Lah aku ora dikabari kok nek Ora maksude kok le alim banget ya, Mas. Aku po. Iki pernah kakangku, Mas. Kakangku. Mula kowe kudu nyembah tungkakku. Wong ora sudi. Gelut pani ya iki. Hah? Jarengan kakang. Ya kakang gila tungkak-tungkak. Gelut wani ya. Mlebu meneh ora masalah. Penak apa ya nang kono dipakani negara kaya. Aprek ora iso. Rekoso nang kono. Gara-gara sak lebonane om Lah kandel. Mulane aku mbiyen tetep tak tata uripku. Tata. Ayo untung kowe ora oleh kae sik oleh aku. Lah iya alhamdulillahirabbil alamin arrahman tekane amin. Kowe do ora. Ora. Lah, Ora. penting ngomong karo ibu 400 go kis bae. Nggo ngijoli bensin. Wah iso. Wah iya. Bensinku tak kuat tenan. Le. Aku jajake Mbah Geter entek 350. Wah, cangkeme. Asli. Tengane gak iso. Edan tok. Apa padha-padha sambatan ora oleh apa-apa kok. Njaluk dhuwit 350 nggo jajan. Gek monggo kancane sak mobil wong 5. Ya kuwi resiko wong nunut ki ngono kuwi ya. Mlaku kok omah kan kene. Ya ora iso. Amumpluk. Mobil pira regane? Aku ora nggo mobil. Wah, ora apa? Ora, nunut aku. Ane ragat 350. Wong 350 apa 400? 350 kan badine 500, 450. Badi 50. Lera. Gelut ye. Ora urusan aku. Hah? Masak rokono ya. Matok amuk-amuk wae. Ora iso dimesake kok cahe. Oh kok anu kok Langsung di ngawuri wae ra Ah, nggih. wajib diwaneni. Nang kene iki sing kuwasa kowe le. Ora. Sing kuwasa ya Mas Wisnu. Lho mau jare sambatan. Hah? Jare mau sambatan. Saman kok ngene kok sambatan. Wanggepe apa? Nyumbang ya ora sambatane. Kok kon sambatan saiki jaman ini kok sambatan. Saiki iki sampean. Nggih. Nek nampa job mayang iki aja muni sambatan.
golek duit. Nggih. Wis kira-kira ngembangke budaya mayang. Wis ana dhewe. Ayo wegah masyarakat mau nek nurut karo budayamu. Lah piye? Lah ngono kuwi mau to. Heeh. Ya wis. Mula nrimo. Mula aku Wis ana wae sing mayang. mula saiki aku ya ora payu mayang. Ngandel kowe kok. Wah, aku- Iki mau jiwa-jiwiti silet ki. Wah, ya kira to bahaya iki. Bayai Bahaya. sapa? Hah? Aku. Empu sapa? Sesuk dolan karo aku. Napa? Jenenge wong arep dadi dalang laris. Heeh. Aku biyen miturut simbah-simbah kudu nglakoni mo 5. Apa? Madat, madon, main, minum. Siji apa iki? Medok. Aku wis nglakoni 7. Pokoknya jare 5. Pitu. Aku ben saya laris to. 7 kuwi tak lakoni kabeh. Main, madon, madat. Sapa? Maling, Maling, terus isine madang, madang, Minum. minum, demeni marang tuwa. Ora iso. Wis kedisian karo kelik. sing tatak le wis ora apa-apa danggep bae iki. Golekno apa keamanan iki apa jenenge nang desa iki? Hansip, heeh to. Samsat. Samsat. Apa lamu? Samsat tutup. Wis ya. Mau ora aku sih seneng karo kowe kok. Ini to. Mau. Ora apa-apa nek, Mas. Nembang apa nih? Ora ono apa-apa sing tak tilakane. WhatsApp. Ana request ra? Kopi. Hah, ana request ra? Lagi mendelok-delok iki lho. Ora ono pisan. Intan nih lho, Mas. Intan nih lho, lumayan nih. Apa? Ki. Jos. Kon ngapake? Lah ya kon nembang apa kon manut? Wis kok mau wis nembang. Wis kok. Wis salahe nang kono, ayo. Wis. Kene sih aja lunga sih lah. Wah, gelut pisan ra aku. Embang apa? Nembang gun. Gelo. Aku ora hafal e. Oh iya kan ngapalke sapa? Oh tae. Ayo ta, maju ta. Wap. Ngono bapakmu ora trimo tak antemane nang kene. Ah iya, ngerti aku. Sapa diangkuk. Sapa-sapa ta. Bengi iki kaya ora kumat cengkiling e. Heeh, aku lah ya ora oleh apa-apa e. Kok sik to jawab aku to, Ding? Liyane kanca warga laras ra akeh to. Kok aku tok kon melu? Ah gelem ora? Lah ya gelem. Ayo kene. Engko nek ra gelem tak pecat. Tambangane ngiwu-iwui kok. Oh, ngembangin. Ayo ta kene waduh Waduh, Jan. Ah, Febri. Ngopo Feb? Heh? Kowe pengen melu munggah? Ha iki mau. munggah Fred. Oh. Kowe munggah gelem ra? Kowe polo jatmu ya. Pancal saiki lho. Ate kok. Wih lah, pancal tenan kowe kok. Iki to demi keselamatanmu, Feb. Ya wis. Ya wis ya. Gelo. Wah, wis medun iki Gun. Kowe dhewe ta ya? Lah lah. Loh. Ngene kowe ora aku patutan. Allah kamu.
matur sembah nuwun, Mbak. Nah. Kang Gareng Bagong tak kira iki wis cukup. Ayo sebo kae Ndara Werkudara sing lagi topo wis kepareng jugar mergo digugah bapak. Ayo awake dhewe sowan nyaketi. Ayo nyaket sowan. Tunjung Bang Trate Risang warta tameng tasih wisudan dono raras blegegek ugeg sak dolita mel Den Ndara Werkudara kula niku jane gumun setahun jembleng sarendeng di kula niku jane diutus Kang Rai Ndara Janaka lan dulur-dulur dika supados ngupadi panjenengan kula upadi ngantos bebasan jajah desa Milangkori Jalak Paningan. Bareng ketemu jebul panjenengan malah namung kendelan kewala. Mongko niki nggone tapa nggih pun jugar kok tesih mendel kemawon. Nggih, Gus. Mbok nggih, kek terus paring pangandikan. Nggih, Den. Jane napa to sing digayuh niku? Wah, Semar. Sing gedhe pangapuramu yen kowe padha teka malah mung tak nengke wae. Lan aku sawetara jugar nggonku tapa iki mung merga bakal nyadeni marang Semar mungguh kang dadi gegayuhanku. Lagi ngaten niku karep kula jugar riyen lajeng paring pangandikan riyen terus jane napa sing digayuh Den? Semar mulane aku
ngedaki topo ana alas iki mergo aku nampa wangsit yen to Jawata bakal mudhunake wahyuning ratu. Mula aku banjur lunga saka praja Sedyaku bakal nggayuh tumuruning wahyu. Lah, ngaten niku lak nggih cetha to. Nanging Den, kula niku jane ditus Kang Raindara Janaka mergi sakniki Kang Raindara Ayiwara Sembadra niki nembe wewek waja nungkap 7 candra. Pramila ndika diaturi enggal kundur jujuk wonten Madukara Den. Yo, perkara kuwi mengko gampang. Mergo aku wis prasetya ora bakal bali yen durung kasembatan Sedyaku. Mula aku tunggunen dhisik tak bacutke topo durung pati-pati jugar yen durung kasembatan Sedyaku. Miat langening ngalanggiwan agar pandang moncar tinon leraga konang surem sorote tan badang kasolan bajaring purnama engga kono dasari mongso katiga ing panter paman Suning Subrata tutup Triratya Winurwa purwane nganggo samadhi maladining manjing jero alam luyup wis piak Kang Warana mengkeraken jagating rasa rumangsa manjing jagating rasa pangrasa cipta sik panwusirna Kang kalingan wis kaliling nglangut tanpa tepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana mawih daya geter ing antariksa kawowohang ngirup pepadang nenggih Sang Wahyu Widayat manjing mring angganing Bimasena. Ya Werkudara jaket lamun ulun jukarake nggon kita topo. Wah rada kakekku basaku lan sembahku katur. Ya wis ulun nampa Kakang Semar bekti kula kunjuk. Iya Narada. Wis gek dijarani daraku iki. Inggih Kakang Werkudara. Ulun jugarake semedi kita mergo iki dewa wis ngudaneni sing dadi panjang kamu. Ngerti ya kula wahyuning Ratu kang aran Wahyu Widayat saiki wis manjing ana ing nganggo kita. Nanging wanti-wanti pauling adi Pramesti Bathara Guru lumantar ulun. Yekti ora gampang kadurungan wahyu ana pitungkase. Yen pancen ana sak sranane gage kandha apa syarate. Syarate ya kuwi jeneng kita ora kena magepokan karo wanita lawase 40 dina 40 bengi. Senajan wanita kuwi mau ketimbanganmu lan isih sedulurmu dhewe yekti mboyakno lamun jeneng kita wani nerak wahyu bakal loncat. Wis gar mung kuwi dawuh ulun makayangan.
syukur-syukur dene Ndarasena pun pikantuk wahyune ngampun supe kalih welinge Bathara Narada nika wau lho Den. Lan gandeng saniki pun pikantuk damel monggo samenika kundur ya. Mengko ning mengko dhisik wangune bakal ana pacoban. Weh, ora pangling iki adhiku Werkudara wangune oleh wahyu bocah iki. Le aku sing teko le. Adikku Werkudara ya Dursasana kakangku kok ana kene. Aku topo golek wayune ning wangune wayu sing tak uyak wangune saiki malah manjing ngono awakmu. Ketara awakmu saiki mau teja semorot kaya mangkono tak jaluk ya Le. Le ku arep ngulungake ya piye? Papan wahyu manggon ning awakku ya saka karepe dhewe. Wah, yen ora gelem mulungke tak rada paripeksa yen pancen iso rebutan. Walah dalah gleleng kowe saiki le ayo ora gelem mulungke wae rada peksa tak ngelungel kowe. Asik. Malah perang. Wah. As ut rupo ut ayo ut wah ut waduh. Ush. Oh. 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 Oh.